Cup. Muluse. Hah? Apa we? Katanya macem-macem we, ha? Ah. Cup, awak dhewe gak kerasa ya wis seminggu pacaran. Piye iki? Ini malah nganggep pacaran. Cup, eling lo ya. Iki lek dadi iki bapake sampean lo ya. Loh, masa sepisan langsung dadi? Pisan, lek dadi piye? Iya, Dik. Guru Pak Min iki. Apa sih wong kae nyeluk uang kayak nyeluk kucing? Dik, kowe kok ganas seram to? Apa toh? Main nyandi yul kok ke susu? Awakmu nyeluk uang kok nyeluk kewan wae. Sorry Yul, saiki aku mbek Jupri. Ya pengen setik rodok sombong Yul. Hah? Emang awakmu tok sing iso? Aku lho yo duwe. Hah? Duwe? Endi Yul? Diamput, malah ngece wong iki. Piye to konsepe iki? Dik, ora ngono, Dik. Lanangan gatel. Wingi seneng aku saiki gandeng karo Tini. Gaplek iki. Piye iki? Aku lo kepeksa. Wes to Jup, jodoh iku gak perlu perasaan. Ketimbang nganggo perasaan, tapi ra iso gawe nyaman. Apa-apa asih, Tin? Pamer. Puas aku. Gak terima aku. Cup. Muluse. Hah? Apa we? Katanya macem-macem we, ha? Wes kon iki wis duwe, gak usah neko-neko. Aduh. Awas kowe. Ampun, Dik. Tinggal sih ah. Iki panganane wong desa kuwi enak. Ngiyup sik. Laren sik. Ora krasa wektu kuwi kok ya cepet ya. Mbiyen iki aku cilik cepet gede. Saiki wis gede. Wis tuwa ding. Lah banjur wis tuwa iki kok pengen dadi cah cilik ya.
Oh, iki bentuke kok aneh ya. Kok tau ngerti ya. Apa iki? Eling aku. Aman nok kuwi. Tanganku pantesan apal banget iki. Kok iya anget ya tanganku iki. Apa to iki? Jamput. Apa iki mau? Salah piye to, Kang? Apa to, Men? Kok iso lho awakmu ning kene? Mlaku yo nyawang-nyawang to yo. Lah kowe Kang gak delok-delok iku, Kang. Pedok lho awakmu, Men. Piye to, Kang? Kapok ya kowe ya. Wah, Apa sampean iki? Dadake piye, Kang? Awane pire? Ayo, ning warung masih ora yo. Oke, mokel ta? Ya iya to, Kang. Oh iya, wah Mas. Ngelak sampean sing bayari lho, Kang. Ya awakmu to, Men. Iki giliranmu. Sampean to, Kang, wingi wis aku kok aku maneh piye to? Sampean. Ya wis ayo. Ayo. Wong padha mokel kok ngeyel to. Lah iya wong utang ya oleh ae kok bingung. Masuk kan. Mak sewa dibodoni sithik-sithik ya ora masalah, Kang. Tapi ora oleh poso-poso bodoni. Mokel gak apa-apa ta. Lah mokel kok wis kadung dosa mokel. Lah wis kadung dosa kok. Duh. Blet ngoyo piye iki? Duh. Piye iki? Blet ngoyo. Aduh. Piye iki? Blet ngoyo. Aduh. Blet ngoyo. Senep petengku.